karuan. Kanggo pengantin lanang pengantin wadon, pengantin lanang pengantin wadon didalani kanggo Maria Salon, Ria Salon, kanggo bos bunga nada Yayu Kenny, Ayai Aska, Ibu Aska, Kang Nono, Noksanti sing duwe mamas, senggol maning kanggo sing lagi panteng karo RE Media Pro, kanggo Kang Kubu Chandra Agung Prayoga, Dewi Saru kula kakang ning waktu yen bakat tak curahaken apa sing ana ning isi hati dia kakang Jaka Slonto. kula bakal nyompringaken apa sing dari omongan sampeyan. Sumping kakang pan ngomong mumpung lagi sepi wong mampan kakangku setia masa dede dipercaya Kuan sing omong rayuan belikan nganggo ukuran biasa si panget wong lanang habis manis sepat dibuat. orang lagi gerayu memang sesuai karena kenyataan Dewi Saru kanggo Bunda Haji Wiwi Putri wong telu kampus sing duwe Nok Putri salon duwe majikan warna Nok Putri broiler salon majikan wong telu kampung Nok Putri salon majikan wong telu kurang kampung. apa kakang sumpah masa dede dipercaya wis lawas hubungan batin aja melan beli dikawin Sing dadi kula watiri Para wong lanang jaman saiki ngomong manis janji pasti tapi angger ora bukti. Dewi Saru Kula akan dhuwur gunung masih dhuwur cinta kakang Jaka Slonto ambaneng samudra masih amba cinta kakang Jaka Slonto tenimbang beli dadi sawiji bagian kakang mati Dewi Saru bisa dipercaya ucapan sampeyan kakang. apa ana sing gawe ragu ning perasaane Dewi Saru ning ucapan kakang Kula newatir kakang, kula newatir ora dikawin. Lamun bener Kang Mas arep panawin, pasti Dewi Saru ngomong si gampang, sing penting bukti ning dingin. pengen bukti Pengen bukti aja sedih wong ayu aja ketuwon aja melah pasti kelakon langit bumi dadi saksi nyakseni wong madu janji lanang wadon wis sehati sampai mati ora lain. kurang apa kakang sumpah masa dedek beli percaya Ora percaya wis lawas hubungan batin aja melah beli dikawin kuan sing kula watiri maksudnya wong lanang jaman saiki ngomong manis janji pasti
tepung dadi sawiji karo Dewi Sarung. Apa ana sing gawe ragu ning ucapane kakang ing segi perhatian kakang lawan Dewi Sarung? Asal ana syaratnya ya. Apa Rabi? Ulane aja dilarang. Masa dilarang yang kakangnya sayang ning Dewi Sarung. Lamun bener kang sempong arepan ngawin, ngomong si gampang sing penting kawinan dingin. Pengen dikawin? Aja sedih wong ayu, aja ketua, aja melan pasti kelakon. Langit bumi jadi saksi, nyakseni wong madu janji. Lanang wadon wis sehati, sampai mati ora lain. Kurang apa kakang sumpah, Orang percaya. masa dedek beli percaya. Wis lawas hubungan batin, aja melan lilin kawin. Kuang sing dedek watiri, wong lanang jaman saiki ngomong manis janji pasti. Ora watir ora bumi.